Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmadal Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa afdhalus salati wa atammu taslim ala sayyidina Muhammad as-sadiqil wa'adil amin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. La hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Tegi wa fi tilkal lahdhati al karimati niku ing dalem mengkono wektu sedelok, lahdhah waktu sebentar, al karimati kang mulya, sa'idatid dunya birrisalah, sa'idat dadi bejo, bahagia, senang apa ad-dunya dunya birrisalati kelawan diutuse Kanjeng Nabi al-azimati kang agung. Wa min dzalikal jabali saking mengkono gunung al-masyhudi kang nyekseni. Jabal di sini dinamakan Jabal Nur. Di Jabal Nur tersebut ada Gua Hira. Gua Hira itu berada di lereng Jabal An-Nur. Dinamakan An-Nur, Jabal Cahaya Nur. Fi dzalikal yaumi ing dalem mengkono dina al-mau'udi kang dijanjekno. Tolaat metu apa syamsul wujudi srengengene wujud. Fa'afadat mongko ngluberno apa sames nuron ing cahaya jadi dan kang anyar. Wastaqbalalan nompo nrimo sapa al-alamu alam sobahan ana ing wektu esuk sa'idan hali seneng. Laqad kana temen ana hadzal alamu apa iki alam yastaqbilu nyambut nompo sapa alam kulla yaumin ing dalem saben-saben dina sobahan ing wektu esuk. Walakinnahu angin tetapine soba al yaum la yara ora mirsani fi ing dalem yaum lil ummati kedue umat khairon ing kebagusan wala falahan lan ora kebejan kebahagiaan. Wa ma aksaron nahara ora ono tai akeh waktu rino al mudlima kang peteng, wasubhalan waktu esok al kadhiba kang yo peteng. Kadzib itu goroh. Al mu'timma kang mu'tam itu artinya remang-remang, tidak support seperti waktu pagi antara gelap dengan terang. Lakin min hadzal makan angin saking iki panggonan al mutawadhi kang andap asor. Wa ala dzalikal jabali lan ing atase mengkono dhuwur gunung ar-rasikhi kang gedhe. Alladzi kang laisa kang ora ana apa jabal bimukhsibin kelawan subur, perkara sing subur karena gunungnya batu padas. Wala syamikhin lan ora dhuwur. Tamma sempurna apa ma perkara lam yatim kang ora sempurna apa ma fi awasimil alam ing dalem pusate pira-pira alam al kabira. Awasim itu jamaknya asimah. Asimah itu pusat kota. Kalau sekarang dinamakan ibu kota. Asimatu Indonesia Jakarta, ibu kota. Bimadaniyatihi kelawan kotane mengkono alam, wa hadaratihi lan peradaban. Hadarah itu peradaban, kemajuan. Alam asyahirati kang masyhur kang dikenal, wa madarisihi lan pira-pira
madrasah alam al-fahmati kang agung gede, wa maktabatihi lan pira-pira perpustakaane mengkono alam ad-dhakhmati kang yo gede luas. Idmanna nalikane paring anugerah sinten Allah ala hadhil ummah ing atase iku ummah birisalati sayyidina Muhammadin kelawan keutuse Gusti kita Muhammad alladzi kang kasyafa kang buka anha saking risalah al-ghummata ing kesusahan wa jalalan pertelo apa adzulmata apane adzulmata peteng. Fatala mongko muncul apa as-subhul musyrik apa waktu esok kang nyinari as-sadiku kang bener wastaiqadha lan tangi sadar fi ing dalem mengkono subuh apa al-kaunu apa cakrawala alam badan kana sabadenin tono apa al-kaun fi ghaflatihi ing dalem laline kaun al-ghariku kang tenggelam. Gharik itu yang sangat dalam. Wa ta'arrafa lan ngenal apa mengkono al-kaun ala miftahin nabawi ing atase kuncine kenabian alladzi kang yaftahu kang buka kulla aklin saben-saben akal multawiyin kang aklin multawi kang mlencong. Fadhaharat mongko pertelo lahu keduwe mengkono akal al-multawi syana'atu syirki keeleane kesirikan wal wasaniyati lan nyembah berhala wal khurafati lan khurafat. Khurafat itu sesuatu legenda akal, bayang-bayangan khurafat wal auhami lan piro-piro pemikiran al-jahiliyah, bayang-bayang pikiran al-jahiliyah kang bangsa zaman jahiliyah. Fatahadzabat mongko dadi bersih apa tilkal qiwa mengkono pira-pira kekuatan al-jamihatu kang melencong kulla tahdzibin ing saben-saben kebersihan wan salaqat lan jadi mencorong tilkal mawahibu apa pira-pira peparing adzai'atu kang sia-sia bihadil habibi kelawan petunjuke nabi kang dicintai kang disenengi Habib. Wa taqabbalat lan nampa baina maqamit targhib antarane panggonan nyenengno wa tarhibi lan meden-medeni. Fatadafaqat mongko dadi mili apa mengkono hadyul Habib kasaili kaya banjir wasta'alat lan dadi mulat-mulat apa mengkono hadyul Habib kallahibi kaya mulat-mulate geni hatta kana hingga ana sapa ra'yal ibil wong sing angon unta ra'yal gunam wong sing angon merhatekno pira-pira menungso umat wa khalifatan lan dadi pengganti yahkumu kang netepno hukum sapa yahkum kang netepno hukum al-alama ing dalam alam wa ilaihi yahkum kang netepno hukum sapa khalif al-alama ing alam wa ilaihi lan marang mengkono nabi yuhtakamu disuwuni keputusan hukum wa asbaha lan dadi sapa al-farisa wa asbaha lan dadi farisa qabilati ing pemimpine pira-pira qabilah wal baladi lan kota Fatihad duwali kang buka pira-pira negara zatil majdi kang anduweni keagungan wal adadi lan wilangan bilangan fakasura mongko dadi akeh apa al adlu sifat adil wantasyara lan dadi sumebyar apa an-nuru cahaya wa qallalan sithik apa al jadalu apa para padu pertentangan perdebatan wa fuqidat lan dadi sirna ilang apa syahadatu zuri pira-pira kesaksian palsu wa tabaddalat lan dadi keganti apa lahwalu pira-pira keadaan dengan diutusnya nabi semua suasana menjadi berubah. Asalnya dalam keadaan kegelapan, asalnya dalam keadaan orang
keterpurukan, saling bertentangan, saling membunuh, kemudian semuanya menjadi baik. Wa tabaddalat lan dadi ganti opal ahwalu piro-piro tingkah ila ahsanil hali marang bagus-bagus tingkah. Fattajiru mongko utai wong sing dagang aminun iso dipercaya, sadukun tur jujur, wal ghaniyu lan wong sing sugih sahiyun lomo marzukun tur diparingi rezeki, wal faqiru lan wong sing fakir syarifun mulya kadihun kang merlokno, innaka ila rabbika kadhan famulak, wal amilu utawi wong sing bekerja mujtahidun kang berusaha, nasihun kang iso nasihati, war raisulan pemimpin mutawadhiun kang andap asor, rahimun kang anduweni sifat welas, wal khazinu lan wong sing jaga yang memegang terhadap amanah sesuatu, khazin seperti bendahara itu khazin, hafizun iso jaga, alimun tur ngerti, wal qadhi utawi qadhi wong sing mutusno hukum, adilun wong sing adil, fahimun wong sing faham. Fadhahara mongko pertelo fi tilkal mujtama ing dalem mengkono masyarakat, mujtama itu masyarakat, sidqut tajir benere jujure wong sing dagang, wa amanatuhu lan amanate tajir. Asalnya banyak orang menipu, suka mengurangi timbangan, suka mengurangi takaran. Kemudian setelah diutusnya Nabi, semuanya menjadi jujur, semuanya menjadi amanah, sampai banyak ayat menerangkan wailun lil mutaffifin, wailun likulli humazatil lumazah. Wa ta'affuful fakiri lan dadi welase fakir, wa kadkhuhu lan tegese perlune mengkono fakir, kebutuhane fakir. Wa kadkhuhu lan kebutuhane fakir, goleke menafkahi fakir, bertahan hidup kadih. Wastihadul amil lan usahane wong sing kerja, wa nuskhuhu lan ora nasihati amil, wasakhawatul ghani lan lomane wong sugih, wa muasatuhu lan ora mbantu merhatekno al ghani, wa adlul qadhi lan keadilane qadhi, wa hikmatuhu lan hikmahe mengkono qadhi, wa ikhlasul wali lan ikhlase pemimpin, wa safaqatuhu lan welase alwali, wa tawadhu'ur raisi lan andap asore pemimpin, wa rahmatuhu lan welase mengkono rais, wa quwwatul khadimi lan kuwate pembantu, wa hirasatuhu lan oleh njogo al khadim. Fakanat mongko ana apa tilkal bi'sah mengkono utusan, lil alami marang alam, robian iku nggawa gemah ripah. Robi itu robi semi, membawa kemaharjan, kebahagiaan, kesentosaan. Walil insani lan marang manusa khosban apa gemah ripah, baladun khosbun yaitu wari'an lan hasil, ri itu hasil panen, hasil paweton, hasil usaha, menjadikan alam ini menjadi sentosa, manusia menjadi bahagia dan hidupnya dalam keadaan banyak dengan sebab diutusnya Nabi Muhammad, diangkat menjadi nabi. Wa qad ikhtassa temen ngususna sinten Allah hadhil jauharah ing iki mutiara al-masunata kang dijogo, wa durratan lan mutiara al-maknunata kang mencorong menggilap, bimazaya kelawan piro-piro keistimewaan, adidatin kang wewilangan, wa hisalin lan piro-piro tingkah hamidatin kang dipuji,
Wa minha mongko setengah saking khisal utawa mazaya anna setune Sayyidah Khadijah hiya ya Khadijah allati kang talabat kang nuprih Khadijahu ing Nabi wa ila zawaji lan marang nikahi biha kelawan Khadijah da'at ngajak sinten Khadijahu ing Nabi wa anna setune Khadijah awwalum ra'atin kawitane wong wadon yatazawwaju kang nikah sinten nabiha ing imro'ah wa walimatuha utawi walimae pestane mengkono Khadijah awwalu walimatin kawitane walimah yasna'u kang agawe nabiha ing walimah. Walimah itu makanan untuk pesta pernikahan itu walimah. Pesta makanan untuk jamuan pesta undangan itu namanya walimah. Kalau makanan untuk menjamu tetamu itu namanya qira. Qira itu makanan menjamu tetamu. Walimah makanan untuk menjamu apa? Undangan. Ada qira, ada walimah, ada makanan untuk berkabung orang yang sedih itu juga ada. Ada makanan untuk jamuan apa? Ada qira. Qira itu makanan seperti terjemahan ini diterjemahkan dengan al-qira. Qira fi tarjamatil busyra bahasa Jawa. Ini apa? Qira artinya apa? Jamuan tetamu. Makanan yang disuguhkan untuk tamu itu namanya apa? Qira. Walimatuha. Awal walimah yasna'u agawe nabi yang walimah wa asyad lan gesang urip sinten Sayyidah Khadijah ma'ahu sertane nabi baqiyata umriha ing sisone umure Sayyidah Khadijah walam yatazawwaj lan ora nikah sinten nabi bi ghairiha kelawan sakliyane Khadijah hatta matat hingga sedo sinten Khadijah Ba'daan ro'a ba'dani sak ba'dani yen to mirsani sinten Nabi khalisha birraha ing ikhlase murnine baguse bektine Khadijah wa dafana lan nyarekno sinten Nabi ha ing Khadijah bi Makkah yaitu di Ma'lah. Sayyidah Khadijah makomnya di Ma'lah. Di Ma'lah itu dekat Safa Marwah. Marwah keluar sedikit kurang lebih setengah kilo 1 kilo di Marwah. Di sana makamnya dekat makamnya Mbah Maimun itu dekat dengan Sayyidah Khadijah kurang lebih 200 meter enggak sampai. Sini musola situ. Sini makamnya Mbah Maimun, situ makamnya Sayyidah Khadijah. Di bawahnya Sayyidah Khadijah itu makamnya keluarganya pengarang kitab ini Sayyid Muhammad, ayahnya Sayyid Alawi, ayahnya lagi Sayyid Abbas. Itu pas di bawah pintunya makamnya Sayyidah Khadijah. Di Ma'lah itu makamnya Sayyidah Khadijah di tembok karena takut, di tengah, di dalam. Kemudian dipagari. Jadi orang ziarah di luar pagar. Karena orang Saudi nggak senang ada orang ziarah. Ziarah lama-lama nggak boleh. Ziarah itu disuruh berdiri. Kalau duduk ini mesti diobrai, disuruh dan tidak ada namanya makam-makamnya, hanya tahu saja. Di Ma'lah itu banyak ulama-ulama yang dimakamkan di Ma'lah asal dari Indonesia. Mbah Nawawi Banten, kemudian siapa ulama-ulama yang dimakamkan di Ma'lah, termasuk Mbah Maimun Zubair itu pas di dekat Sayyidah Khadijah, satu kelompok komplek dengan makamnya Sayyidah Khadijah karena senang dengan bait syairnya Sa'duna fid dunya fauzuna fil ukhra bi Khadijatal kubra. Akhirnya bersama dengan Sayyidah Khadijah di Ma'lah. Dafana makamna sinten Nabi ha ing Khadijah bi Makkah wa nazala lan turun sinten Nabi huwa ya Nabi binafsihi kelawan awak dhewe Nabi fi qabriha ing dalem kuburane Sayyidah Khadijah. Ketika memakamkan Nabi sendiri yang turun di dalam lubang
pemakaman Sayyidah Khadijah dan memakamkan Sayyidah Khadijah. Wa qad asyarat temen nyerawungi Khadijah Sayyidah Khadijah ing Nabi arba'an wa isyrina sanatan ing 24 tahun. Selama 24 tahun menikah sama Nabi sampai Sayyidah Khadijah wafat, berarti ketika nikah dengan Nabi berumur 40 ditambah 24 berarti ketika wafat Sayyidah Khadijah berumur 64 tahun. Sanatan awa ahsana isyrah ing bagus-baguse nyerawungi Nabi wa rafaqat lan barengi ngancani sinten Sayyidah Khadijah ing Nabi afdhalar rufqati ing bagus-baguse kekancan wa alifat lan ngrukunno sinten Khadijah Sayyidah Khadijah ing Nabi a'dhama ulfati ing gede-gedene agung-agunge kerukunan, dia selalu setia rukun. Wa shadaqat lan beneri jujurno sapa Sayyidah sinten Khadijah hu ing Nabi aufa mahabbati ing bagus-baguse kecintaan kesetiaan ing bagus-baguse kesetiaan. Wa kanat lan ono sinten Sayyidah Khadijah la tara ora mirsani Sayyidah Khadijah minhu saking Nabi mailan ing kecondongan ila syai'in angin suwiji-wiji illa badarat angin cepet-cepet sinten Khadijah bihi kelawan syai' ilaihi marang Nabi. Sayyidah Khadijah kalau tahu Nabi menginginkan apapun, dia cepat-cepat segera untuk mengabulkan keinginan Nabi, memberi apa yang mau diinginkan oleh Nabi. Itu setianya, makanya sampai wafat Nabi pun tidak pernah melupakan perjuangan Khadijah, perjuangan istri yang pertama. Sampai pernah setelah nikah dengan Sayyidah Aisyah hijrah ke Madinah, Nabi tetap tidak pernah melupakan jasanya Sayyidah Khadijah. Sampai-sampai Sayyidah Aisyah namanya perempuan manusia punya rasa cemburu kepada Sayyidah Khadijah yang sudah wafat. Nabi itu ketika di Madinah sudah dihijrah di Madinah, sudah nikah dengan Sayyidah Khadijah dan istri-istrinya yang lain, ketika punya sesuatu pasti mengingat kepada Khadijah. Ketika dia punya makanan, kemudian dia ingat Sayyidah Aisyah kan istrinya Nabi hidup satu rumah. Pasti Sayyidah Aisyah dikatakan Nabi, Aisyah ini hantarkan kepada saudaranya Khadijah. Ini hantarkan makanan ini, hadiah ini kepada temannya Khadijah. Padahal Sayyidah Khadijah sudah wafat. Yang disuruh Sayyidah Aisyah istrinya Nabi yang kedua. Mestinya namanya manusia Khadijah wis ra ono kok kancane dikirim sithik-sithik Khadijah. Sithik-sithik napa? Hantarkan ini ke temannya Khadijah, saudaranya Khadijah, sepupunya Khadijah dan seterusnya. Setelah itu Sayyidah Aisyah pernah keperucut mengatakan, ya Rasulullah, qad abdalallahu khairan minha. Nabi, Allah telah menggantikan gadis, putri atau istri yang lebih baik dari Khadijah. Nabi serentak langsung berdiri. Setelah Sayyidah Aisyah mengatakan qad abdalallahu khairan minha, Nabi langsung berdiri mengatakan, ya Aisyah, wahai Aisyah, tidak ada seseorang yang bisa menggantikan di hatiku Khadijah. Istrinya, padahal Aisyah istrinya. Tidak ada orang yang bisa menggantikan Khadijah di hatiku. Dia membelaku ketika aku dalam keadaan terlemah, terpuruk. Ketika kau mengusirku, Khadijah yang berada di depanku. Ketika aku pertama kali mendapatkan wahyu, dia yang menguatkanku. Tidak pernah menyalahkanku, tidak pernah menuntutku, malah wallahi la yukhzikallahu abadan. Demi Allah, Nabi, Anda tidak akan disusahkan oleh Allah, tidak akan disedihkan oleh Allah. Terus seperti itu. Itulah kesetiaan Nabi kepada istrinya Sayyidah Khadijah. Wallahi ya Aisyah, wahai Aisyah, tidak ada yang bisa menggantikan. Sampai Fatimah itu kan putrinya Sayyidah Khadijah, putrinya Nabi. Aisyah istrine umure meh podo. Fatimah dengan siapa?
Aisyah. Biasa istri dengan anak umurnya hampir sama, gojol-gojlokan. Beda niku napa? Aisyah biasa disemoni namanya orang. Bisa lek gojol-gojlokan. Cah cilik dikawini wong tuwek. Kemudian ibumu Aisyah bales, ibumu wis tuwek dikawini bocah nom. Ketika itu Nabi kan berumur 40, kemudian siapa? Sayyidah Khadijah 40, Nabi berumur 25 tahun. Nah, itu kemudian Fatimah kadang nangis tersesak datang ke Nabi. Oh, ada apa Fatimah kok nangis? Oh, itu Ibu Khadijah mengatakan ibu sudah tua dengan laki-laki yang muda. Wes. Lalu kemudian Fatimah diajari Nabi, kalau kamu digojloki gitu balas saja. Lebih baik mana? Rondo dapat jaka dengan perawan dapat dudung. Nek kue digojloki Aisyah ngono, Nabi mengajarkan kepada Sayyidah Fatimah, engkau balas luweh apik endi? Rondo oleh perawan, kalau dudo oleh gadis. Kemudian biasa itu gejolak-gejolakan seperti itu. Wa minha, itu kesetiaannya Nabi kepada Sayyidah Khadijah. Wa kanat lan ono sinten Khadijah la tara min humailan illa badar wa qadamat lan nyuguhno sinten Khadijahu ing Nabi hadiyatan ing hadiah baina yadaihi ono ing ngersane Nabi wa qad ra'at temen mirsani sinten Khadijah minhu saking Nabi qabla al-bi'sati sedurunge diutuse dadi Nabi an-nabawiyati ing tondo-tondo kenabian. Sebelum Nabi diangkat diutus menjadi Nabi mendapatkan wahyu, Sayyidah Khadijah itu sudah tahu tanda-tanda kenabian. Sampai Waraqah bin Naufal juga mengisyarahkan bahwa Muhammad ini ada tanda-tanda kenabian sehingga Sayyidah Khadijah mengharapkan untuk menikahi dengan Nabi Muhammad dan dia menunggu kapan ini datang diangkat menjadi nabi itu kapan. Nah, sampai dia menunggu terus. Karena di dalam kitab Taurat diterangkan mauliduhu bi Makkah, lahirnya Nabi itu di Mekah. Wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bi Syam, kekuasaannya di Syam, lahirnya di Mekah. Lahirnya di Mekah ini sudah kelihatan. Sayyidah Khadijah melihat bahwa Nabi lahirnya di Mekah. Wa sultanuhu bil Madinah tidak melihat karena dia menunggu kekuasaan Nabi. Wa hijratuhu bil Madinah, Sayyidah Khadijah tidak ikut hijrah ke Madinah, dia di mana? Di Mekah. Wafat sebelum hijrah, sebelum Isra Mi'raj. Wa qad ra'at minhu qabla raghbatan krana demen fi maulaha ing dalem bendorone Khadijah Zaid bin Haris, yaitu Zaid bin Harisah. Zaid bin Harisah ini pernah dijadikan anak angkat Nabi. Makanya disebutkan namanya dalam Quran. Zaid bin Harisah itu sampai 2 kali dalam Al-Quran membahas tentang Zaid bin Harisah. Karena Zaid bin Harisah kalau memanggil Nabi itu ayah, abah. Makanya turun ayat Al-Quran yang tidak makana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Kemudian ayat yang kedua dalam surat Ahzab, Zaid bin Harisah ini karena istrinya Zaid bin Harisah dicerai kemudian dinikahi oleh Nabi. Kalau menurut budaya Arab, hal tersebut sesuatu yang menikahi bekas istrinya anak itu sesuatu yang sangat tercela, tapi itu syariat. Makanya falamma qadha minha Zaidun wataron zawajnakaha likai la takuna 'alal
Zaid disebutkan namanya, Zaid bin Harisah. Itu sahabat satu-satunya yang disebutkan namanya dalam Quran, Sayyidina Zaid bin Harisah. Falamma qadha minha Zaidun wataron zawajnakaha. Itu dalam surat apa? Surat Ahzab kalau nggak salah. Itu disebutkan namanya Zaid bin Harisah. Yang lainnya tidak pernah disebutkan namanya. Jadi sahabat yang disebutkan di Quran namanya secara jelas Zaid bin Harisah. Sayyidina Abu Bakar disebut sahib, tidak disebut namanya. Hanya Zaid bin Harisah. Fama kana mengko ora ana minha saking mengkono rohbah illa an wahabat angin to paring Sayyidah Khadijah ing Nabi lahu saking Zaid binafsin kelawan ati radhiyatin kang ridho sakhiyatin kang lomo. Fakana mongko ana sinten Nabi ila hadratihi marang parke Sayyidah hadratihi parke mengkono Nabi minal mansubina saking wong sing dinisbatno kabeh. Sampai Sayyid Zaid bin Harisah dianggap putranya, anak angkatnya Nabi yang diajak hijrah oleh Nabi ke Taif. Setelah Sayyidah Khadijah wafat, kemudian pamannya Abu Thalib wafat, Nabi sedih. Sedihnya bukan karena wafatnya, tapi sedihnya perjuangannya banyak hambatan dia untuk menyampaikan wahyu dan tabligh risalah. Sampai sedih, kemudian Nabi keluar dari Mekah bersama Zaid menuju ke Taif. Di Taif dilempari batu, pulang lagi ke Mekah. Sampai ke Mekah baru mau masuk ke Mina, di malam hari mau waktu sahur mau subuh Nabi berhenti di sana. Di sanalah turunlah surat jin. Banyak kelompok dari para jin datang menghadap Nabi, masuk Islam membaca syahadat. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafaron minal jinni faqalu inna sami'nal qur'ana ajaba. Nah itu makanya mereka menerima syahadat. Maka di dekat Mina itu menuju ke Mekah ada namanya mahbas jin, tempat ditahannya jin, dan ada lagi masjid jin. Orang nuk sarang tok masjid jin. Jadi di sana itu aslinya masjid al jin, nuk sarang nuk wal insi. Kalau sana jin karena mereka para jin yang datang ke Nabi untuk masuk Islam. Fakana ila wa kutiba lan ditulis sinten Zaid fi diwanil mustaudiin ing dalam catetane wong sing dititipi kabeh. Wa fazalan bejo sinten Zaid bil awaliyati kelawan keutamaan ma'as sabiqin sertane wong-wong sing dhisik kabeh, yaitu gelaran dari Allah dalam Al-Qur'an as-sabiqunal awwaluna minal muhajirin alladzina as-sabiqunal awwalun, sahabat-sahabat yang awal dari sahabat muhajirin. Wa tasyarrafa lan dadi mulya sinten Sayyidah Khadijah bi mahbubiyati kelawan kecintaane kesetiaane Sayyidah Khadijah sayyidil mursalina ing gustine pira-pira utusan. Wa min khasaisiha setengah saking keistimewaane Sayyidah Khadijah. Khasais itu keistimewaan. Allati kang nalat kang merkoleh Sayyidah Khadijah biha kelawan khasais. Keistimewaan yang diperoleh Sayyidah Khadijah a'la maratibi syaraf ing luhur dhuwur-dhuwure tingkatan kemuliaan wal kamali lan kesempurnaan. Annaha setune Sayyidah Khadijah awwaluman kawitane wong amanah kang iman bihi kelawan Nabi minan nisa'i saking golongane wong wadon warijal. Bukti awaluman amanah ketika pertama kali Nabi pulang dari menerima wahyu dari Gua Hira ke rumah, pertama kali Sayyidah Khadijah yang menyaksikan dan meyakini bahwa itu adalah wahyu dari Allah, iman kepada Nabi. Fasadaqat mongko benerno sinten Sayyidah Khadijah ing Nabi wa azarat lan belo sinten Khadijah Sayyidah Khadijah ing Nabi wa anat lan nulungi sinten Khadijah ing Nabi
wa sabatat lan tetep Sayyidah Khadijah ing Nabi wa khaffafa lan ngringano sinten Allah bisa bi imaniha kelawan sebab imane Sayyidah Khadijah an Nabi saking nabine Allah sallallahu alaihi wasallam ngringanno kullahammin saben-saben kesusahan wa farrajalan nyenengno sinten Allah anhu saking Nabi ma ing perkara asoba kang mekenani apa mahu ing Nabi fid dakwati ing dalem dakwah minat ta'abi saking perkara sing ngeselno wan nakidi lan perkara sing nglarakno wa ghammin lan perkara sing nyusahno dari kesusahan dan sesuatu yang memilukan menyakitkan. Suatu hari Nabi pernah sholat di dekat Ka'bah, kemudian orang-orang kafir Quraisy datang memberikan kotoran-kotoran unta di dekat Nabi. Sampai Sayyidah Khadijah datang, Sayyidah Fatimah putrinya datang menangis, mengangkat dan membersihkan kotoran tersebut. Nah, itu artinya meskipun begitu punya istri yang setia menjadikan dia meredakan meringankan beban beban dakwah yang mereka emban yang beliau Nabi emban. Fakana mengkono sinten Nabi la yasma'u orang ngrungu sinten Nabi syai'an ing suwiji-wiji min zumratil ilhadi saking golongane wong sing nentang. Ilhad itu menentang. Min takdzibin saking gorohno wa juhudin lan ngentang wa inadin lan tegese mbangkang. Inat itu menentang dengan melawan. Wa yarji'u lan bali sinten Nabi ila Sayyidatil Khadijah marang Sayyidah Khadijah. Illa wa yajidu angin nemu Nabi andaha ana ing sandinge Sayyidah Khadijah kulla hadiyan ing saben petunjuk wa sadadin lan pitulung. Fatuhawinu mongko ngringanno sinten Khadijah alaihi ing atase Nabi rozaya ing pira-pira beban wa tuwasi'u lan wa tausihi lan pira-pira jembarno mengkono wa tausihi lan oleh jembarno Khadijah ing Nabi wa tab'asu lan dadekno sinten Sayyidah Khadijah at-tuma'ninata ing ketenangan ila nafsihi marang atine Nabi wa taslihi lan wa tusallihi lan hibur sinten Sayyidah Khadijah ing Nabi. Tasliyah itu melipur hati, menghibur, menenangkan. Wa tamnahu lan merkoleh Sayyidah Khadijah ing Nabi al-atfa ing kasih sayang. Wa tubasyiru lan nyerawungi sinten Khadijah ing Nabi bima kelawan perkara saufa taro bakal mirsani Sayyidah Khadijah ing Nabi fi ing dalem wa tusyajji'u lan mewehi semangat. Tasji' itu memotivasi sinten Sayyidah Khadijah ing Nabi wa tu'ayyidu lan nguatno sinten Sayyidah Khadijah ing Nabi wa bi kulli khairin lan kelawan saben-saben kebagusan tumanni kang arep-arep sinten Khadijah ing Nabi. Waqad sabata teman tetep annaha setune Sayyidah Khadijah radhiyallahu ta'ala anha. Salat sinten Sayyidah Khadijah ma'ahu sertani Nabi. Wa tasyarrafat lan dadi mulya sinten Khadijah biman qabatil wudu'i kelawan man qabatil wudu kelawan oleh maringi wudu barengan wudu wa istiqbali Baitil Harami lan madhep ana ing Ka'bah. Ketika di Mekah masih menghadap Ka'bah, ketika di Madinah karena Madinah setelah hijrah Nabi sholatnya menghadap ke Baitul Maqdis Palestina hanya beberapa bulan kemudian kembali lagi ke Ka'bah. Wa kana lan ono sinten Jibril qad alima temen ngerti sinten malaikat Jibril an Nabiya sallallahu alaihi wasallam tilka salata ing mengkono salat qabla an tufradha sedurunge yen to diwajibno apa khamsu sholawati 5 pira-pira salat karena Isra Mi'raj setelah wafatnya Sayyidah Khadijah, setelah wafatnya pamannya Nabi Sayyid Abu Thalib. Lailatul munajat ing dalem dinane madhep marang Allah wa kana lan ana sinten Nabi yusolli salat Nabi
Salataini ing salat loro marratan ing saambalan fil asyiyati wektu sore wa marratan lan saambalan fil ghadati ing dalam wektu esok. Salat di pagi hari dan di sore hari mengikuti ajaran millata Ibrahim, ajarannya Nabi Ibrahim, yaitu di pagi hari wadhkur rabbak bil ghuduwi wal asal, di waktu pagi dan waktu sore. Wa qad ruwiya temen diriwayatno an Yahya bin Afif an abihi annau satune Yahya qala jitu teko ingsun zamanal jahiliyah ing mangsa jahiliyah ila Makkah faqadimtu mongko teko ingsun Mina ing tanah Mina ayyamal haji ing pira-pira dina-dinane nglakoni ibadah haji. Wa nazaltu lan panggon ingsun ala Abbas bin Abdul Muthalib ing atas Sayyidina Abbas pamannya Nabi. Falamma tala'at semangsane metu apa syamsu srengenge wa kharaja lan metu sapa rajulun wong lanang min khibain saking kemah qaribin kang parek minna saking kita fastaqbala mongko madhep sapa rajul al-Ka'bah ing Ka'bah wa qama lan ngadeg sapa rajul yusolli salat sapa rajul falam yalbas mongko ora manggon hatta jaa hingga teka sapa gulamun bocah cilik bocah nom faqama mongko ngadeg sapa gulam am yaminihi saking arah tengene rajul walam yalbas mongko ora manggon hatta jaat hingga teka sapa imraatun wong wadon faqamat mongko ngadeg sapa imraah khalfahuma ana ing gurine rajul lan gulam faraka mongko rukuk sapa rajul wong lanang waraka lan rukuk sapa gulamu bocah nom wal mar'atu lan wong wadon farofa'a mongko ngangkat sapa rajul farofa'a mongko ngangkat sapa gulam lan mar'ah fasajada mongko sujud sapa rajul fasajada mongko sujud sapa gulam lan mar'ah faqultu mongko ngucap ingsun ya Abbas amrun perkara azimun kang gedhe faqala mongko jawab sinten Abbas amrun perkara azimun kang gedhe atadri ana ta ngerti sira man iku sapa hadza iki Kultu ngucap ingsun la ora faqala mongko jawab sinten Abbas hadza utawi ki Muhammad bin Abdullah ibnu akhi ponaan ingsun atadri ana ta ngerti sira man iku sapa al gulamu bocah nom kultu ngucap la ora qala jawab sinten Abbas hadza utawi iki Ali misananku ponaanku Ali atadri ngerti sira man iku sapa hadzil mar'ah iku bocah wadon kultu ngucap la ora faqala dawu Abbas hadhihi utawi ku mar'ah Khadijah bintu Khuwailid Khadijah kang dadi putrine Khuwailid zaujatu ibnu akhi bojone ponaanku yaiku Nabi Muhammad wa hadza utawi ki haddasani nyeritano ingsun anna rabbaka setuhune pangeran ira rabbus samai pangeran langit wal ardi lan bumi amara perintah sapa rabbuk samai wal ardi hum ing mengkono haula Nabi Khadijah dan Sayyidina Ali bihadza kelawan iki alladzi kang taro kang mirsani sirahum ing mengkono haula alai ngatasé hadza wa aimullahi demi Allah aimullah itu sumpah demi Allah ma'alamu orang ngerti ingsun ala dhuril ardi ngatasé dhuwure bumi kulliha ya sekabehane ard ahadan ing wong suci ala hadzal dini ing atase iki agama ghaira ulai salasah sakliyane mengkono wong telu faqala mongko dawuh sinten Afif Ar-Rawi falaitani menawa ingsun kuntu ana ingsun amantu iman ingsun yauma idzin ing dalem dinane yauma idraitu Rasulullah fa akunu mongko ana sapa ingsun rabian wong sing nomor 4 pertama Nabi Sayyidah Khadijah, Sayyidina Ali. Andaikan Robi melihat keadaan itu dia langsung beriman kepada Nabi, berarti dia yang nomor 4 orang yang beriman kepada Nabi. Wa min khasaisiha wallahu alam bissawab. Allahumma sholli salat